Nggih. Iki jan menu sayuran sedaya, Bu, nggih. Nggih. Menyehatkan. Lah, menu sayuran niku napa namine? Napa? Kanibal itu. Napa to, Mas? Mam sing mboten mam daging-dagingan niku napa to, Mas? Niku lho, Bu. Engkang ngakeme namung sayur-sayuran niku lho. Napa? Vegetarian to. Oh, nggih, vegetarian. Hemat kula gak kanibal. Kanibal niku makan anu, Pak. Napa? Uang padha wae makan. Oh. Masan sesama nggih. Bahaya. Pundi, Bu? Niki. Wah, niku vitaminnya mboten sae niku. Ular lho. Lah nggih mboten sae, lha kok. Mantep lho, Pak. Nggih. Iki mlayani metani. Kira metani ana nulungnya dijaren lawan? Nggih. Jaren lawan dijaren. Nggih. Nggih. Masuk sini, Gu. Ibu berat bagian persiapan yang lain, ya. Thank you.
Pun go doa dia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojatana wa qina azabannar. Alhamdulillah. Ngene. Sungawan iki le. Mate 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 utuk-utuk goblok utuk-utuk goblok. Mateng. Kemudian deh. Iya pak, pulang dia pak. Sani klakson itu deh bantuin kaki bu. Jangan klakson. Lihat aku lah. Dia kalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.